wadah. Lah yang bakat mau timbangannya gerak-gerak lho Kang iki ya aku sesuk tanggapan neh kon gerak-gerak iki. Wong bedingen ki ora umum lho ya Allah, reokan ramene kaya ngene. Reoke loro, pembarange ya dobel. Ganongan ya kentung pongge, jatile ya ati-ati. Ngono bedingen ki duwe jadil sitok kae kok ya kira. Lelet lho. Lah piye kok ya sing polah ki aku. Aku lak sing dodok ngene. Bener mlakune rene teko kene lak reting etek rene iki. Kuwi arep ngejeki kowe nganggo batang. Oh, kendung nganggo batang. Oh, nggih. Siwangi. Aku ambune batang. Nuwun sewu bocah baguse kene ambune batang. Nek aku batang kowe ora kok luwih nemen lho nggih. Ya cuwilan mayit lah paling enggak. Loro. Ya didongakne wong iki ki ya kripik gedang kripik telo sithik edang waton rata. Iki kira acarane bersih desa. Diratakne saka kono kengkeh diiring-iring teko kene iki bali desa. Paling endak ndongakne. Doane apa kentol kenceng. Mlakune aduh. Teko kene gagal kok. Pokoke dongamu karo bedine luar biasa. Bedine bersama desa kita bisa, bersama rakyat kita bisa, bersama untuk menuju yang Lidah molek. apa? Dingin. Jadi desa sing dingin. Ngono. Lah yo ngono. Niki ke siji. Pokoknya masyarakat kita dongakne rezeki lancar. Pokoknya bersih desa ngilangi barang sing ala. Muga-muga barang sing elek ilang, barang sing apik teko muga-muga wong kene rezeki lancar. Sing ora duwe bojo ndang oleh bojo. Ngono kuwi kok. Iki ra engko bengi acarane wayangan ruwatan. Ruwatan iki dalam arti membersihkan tolak balak. Ngresiki apa sing ala ning desa iki, nekake rejeki sing makmur ning desa iki. Mugi-mugi panjenengan sedaya paringana panjang umur Allahumma. Rezeki lancar Allahumma. Sedaya guyub rukun Allahumma. Amin. Iki
wong bagi pembarong iki res bodho ngantuk dadi kripik gedang kripik tela Siti Eding Waton Rata. lali to men. Nggih sih ta. Nggih monggo. Mas Heri ndang. Nah diobek Mas Heri.